iki Satama. Edian ora basa karo piyayi. Basa apa? Awan basani kowe ya. Dhuwur aku derajate karo kowe. Lho, kowe batur. Aja disawang lair, Mas. Kowe ketoke piyayi ning nuwun sewu. Metu saka weteng apa kowe? Hah? Wong tuaku pendhita. Bapakku pendhita, ibuku widodari. Widodari ning keleke papat. Lho, keleke papat piye? Kowe darang ngerti critane apa? Kowe iki anak jaran mo. Wis. Ora waton iso ngucap. Kowe aja ngene karo Satama. Ayo, neng kene sapa kowe apa aku sing kudu tekaning pati? Piye? Kaya apa aku sing kudu tekaning pati? Lena pangendhamu tak pecah siramu. Lena pangendhamu tak suguhi ramban. Lho. Tanahe dedak kowe mesti doko. Ha ta? Kuwi pangananmu to. Wis ucul klambi kok ora wani piye? Wis nganggo training kaya ngene kok. Iki nek nggo nendang iki ora bakal suwek. Hah? Wong wis suwek ket wingi kok. Oh, ha iya ngono kok. Wah, iso nggo mlebu tangan. Mula aku nek kukur-kukur kok penake ora jamak-jamak. Anggere turu tak kukur kaya kejel-kejel. Dapure ora. Hah? Mula ana bedhekan bakso apa sing paling enak? Ya kuwi bakso dikukur esuk-esuk. Tak printeng dasmu lho Gong kowe iki omongane ora. Ayo, nendi pampane neter katijet. Oh, Bagong pepalange Begawan Durna. Ora minggat ayo metu coba. Ayo tak tutke Begawan Durna. Seruh sisan. Bocah kok kandan-kandanane angel. Bocah kok semene. Nah ndedelke BH. Aja omong karo Bagong. Bagong nek omong cangkeme elek ora. Wong iki gawe masalah ngerti ra? Gawe masalah ngerti ora? Ngerti. Lah kok tok gawe masalah, pancen tak sengaja, Pak. Aku ora mbelani kowe lho, Pak, kowe aja GR. Aku ora ngelani kowe. Kowe arep perkara arep diboyong karo Durna ora masalah, terserah. Kuwi perkaramu. Kowe arep nggawa 7 gerobak karo ngisi mas, monggo aku ora pengen. Nek Durna ngrasani katentremaning masyarakat Karangkadempel. Iki Pak, sing wis diresmi dilantik dadi ketua pemuda. Iki dadi kewajibanku tentrem lan orane desa. Kuwi nang pundhake para nom-noman, ora kok malah nom-nomane padha teler-teleran. Padha dolanan obat. Manusia macam apa kuwi? Terus di mana? Di mana tulang punggung negara nek tulang punggunge wedok teng gloyor ora karu-karuan, negarane remuk. Mula aku kudu sesanggem, aku tak rampungake. Aku adoh saka minuman keras, adoh saka obat-obatan. Sirku ngopo? Gawe tentrem Karangkadempel. Nek ana sing ganggu Karangkadempel kaya Durna kuwi mau, aku sing ora nrimakake. Tepuk tangan. Wah, tepuk tangan kok dikon. Ya wis rasa itu. Piye? Bocah kok senengane gawe heboh lho. Heboh nek ora heboh nek ora dadi senengi. Aku dadi kangeni mayang sewengi ra metu Bagonge ditakokke. Ayo. Ngerol. Ha wis kono nek nandangi Durna dik ditandangi. Lho. Aja sik ngewangi sapa? Lah wong sing nantang kowe kok njaluk diwangi. Truk. Ngewangi ora kowe? Aku ora ndek masalah apa-apa kok. Aku ono dirampungke dhewe. Iya, dados pendhita. Iya. Kelingan mboten? Kelingan. Berarti lelabuhan kula gedhe tumrap sampeyan. Ora bakal tak lalekake. Saniki kula nek ke taman kanan kaya ngene iki panjenengan pripun? Aja kuwatir aku mbelani kowe. Sip. Ora butuh kowe, Nyok. Wala edan yo. Bagong ngrayu sapa-sapa kok ya iso to ya. Adhake ora butuh kowe, terus ora butuh gareng. Iki lho rekan-rekanku. Wis siap
nandingi para sata Kurawa. Ngoten. Awong ya urung do mangkat kok. Kaya kowe iki bombong-bombongo. Oh iya ya. Niki lajeng mangkat methuke Kurawa njeng napa? Lho, aku manut kowe. Kowe iki ketua pemuda to. Aku manut ketuane. Oke, ketua pemuda memerintahkan anak-anak Pandhawa Buddha sekarang menemui. Aduh kok. Bae kaya neng kraton. Petruk kowe aja kaget tak timbali. Nun nggih, Pak. Kumesar. Raos sing manah kula sareng kula titipun timbali Bapak badhe nampi dawuh menapa. Kepareng hamba baron ingkang sejati. Kepareng kula nganglungaken jangga ningaken karna menawi wonten bot repotipun penggalih Bapak mboten kitang sekedhik atur kula dados cecolok oboring penggalih paduka Bapak. Mboten kitang sekedhik atur kula dadosa srana ngudari ruwet renteng penggalipun Bapak Semar. Bagong kowe aja kaget tak timbali. Wah, kata-katane do angel-angel iki. Ya coba kowe njajal nganggo tembung sing kaya nek piyai-piyai kraton do ngendikake. Kumejot raos sing manah kula. Pindharan salamba pinanjering alun-alun. Katemping samirana kumitir acaruk maras. Nanging sareng wonten ngarsa paduka tebih saking kraos kemarasan pindha siram tirta aqua. Tirta Wayu Sepindu. Keparenga Bapak Amedarna menapa teng dados wigatosipun kula nedya nglumahaken asta nyadhong kawelasan dhateng Bapak. Pinten-pinten kula tampi, Pak. Lho kok kaya wong ngemis. Iki nyadhong timbalan ora kaya wong ngemis. Nganglungaken jangga ningaken karna Bapak kula aturi ngendika ingkang langkung terwaca supados wijang anggen kula nampi menahipun Bapak saged nyolok mripatipun Bapak. Cecolok obor ruwet renteng penggalipun Bapak. Cecolok obor ruwet renteng penggalipun Bapak. Angudari angujuli angel letro mbok wis omong biasa apa Pak maksude Bapak ora anu mboyongi anak-anake karepe piye ngono wis malah dadak kaya kraton-kratonan wong omahe Bapak ora kaya kraton kok pripun Pak keparang cumadong dawuh rada do maju nggone sowan aku arep ngaturake wigati tumraping aku wigati tumraping Karang Kadempel gedene wigati tumraping negara Ngamarta sing pancen kuwi dadi papane awake dhewe nggone suwita marang pepundhene awake dhewe para Pandhawa. Petruk nala garing Bagong apa sing bakal ndak kandhakake iki nek tanpa pambiyantumu kabeh ora bakal bisa kaleksanan kabeh ora bakal bisa lumaku dole Hendra ingkang Puspitorum kasiring samirana mre sekar kadung ngas kandanyo mawe raras arnaning driya
Nala Garing Petruk apa dene kowe Bagong? Ana ing kene aku mung karep ngelingke karo kowe kabeh. Jejere Semar urip ning Karang Kadempel kuwi sayekti ke bawah keperintah negara Ngamarta. Monggo kowe ngerti. Arep nggonmu ngerti kuwi saka gethok tularing para tangga teparo, gethok tularing para warga padukuhan sing padha ngandhakake nek Semar kuwi janjane ora kok menungsa, ning aku kuwi dewa. Perkara kuwi mbok percaya ya ora apa-apa, ora ya ora piye-piye. Merga saka rumangsaku aku kuwi pancen dudu rumangsa wujuding dewa, nanging aku kuwi mung wong menungsa lumrah. Ya mung nalika semana pancen aku tau tate ditanting supaya urip eneng kayangan. Ning gandeng aku kuwi gandrung karo katentreman. Aku kuwi gandrung karo karukunan. Mula nadyan abot pakaran iki kudu tak lakoni, ning wis dadi kewajibanku ya kudu tak lakoni kanthi tewajuh. Minangka dadi pamomonging para satriya ingkang dadi utusaning adil. Gawe jagat iki supaya tentrem, gawe jagat iki supaya rukun. Nggih, Pak. Saksuwene kowe karo aku ngetutke para satriya sing suwe dhewe nggone awake dhewe suwita ya ming marang para Pandhawa. Wiwit Pandhawa kuncung nganti gelung, wiwit Pandhawa jabang nganti celaprang ora kendhat, tansah sumanding kelawan Panakawan. Tansah tak awat-awati laku jantraning para Pandhawa. Wiwit padha nglakoni urip eneng alas, wiwit padha nglakoni tapa brata disingkang-singkang dening Kurawa nganti Pandhawa entuk negara Ngendraprasta merga ndaramu Ndara Bratasena nggone babat Wanamarta wekasan negara Jim wenteh dadi negara kamanungsan ingkang sinebut negara Ngamarta. Wiwit dina kuwi negara Ngamarta dilenggahi dening pepundhenmu para Pandhawa. Tole nalika Ngamarta dilenggahi dening pepundhenmu para Pandhawa kawiwitan tekan sinuwun Darmakusuma ngasta bawat peperintahan ingkang sepisan negara Ngamarta undak-undakane ora kaya ingkang padha dingerteni. Undhakaning negara Ngamarta ngungkuli marang negara-negara ingkang luwih gedhe. Ngamarta kondhang negara ingkang panjang punjung, pasir pawukir loh jinawi gemah ripah karta tata Raharja. Mongko Ngamarta kuwi dumadi saka pirang-pirang pulo, dumadi saka pirang-pirang daerah, dumadi saka pirang-pirang suku lan agama lan budaya. Ewadene Pandhawa bisa nyawijekake ya kuwi nyawijing karukunan, nyawijing katentreman lan kamanunggalan tunggal cipta rasa karsa lan karyane. Nggih. Mula nalika semana Ngamarta kuwi dadi rerasananing para negara liya. Padha gandrung karo negara Ngamarta, akeh kawula ingkang pindah saka negara liya ngawula marang negara Ngamarta merga kepengin urip mulya, urip rukun lan urip tentrem. Mekaten, Pak. Nalika semana atiku seneng merga sing jeneng pamong kaya awake dhewe iki nek sing dimong kuwi mujudake sawijining satriya ingkang bisa gawe tentrem, ingkang bisa gawe rukun, tegese nggone momong kuwi isa kasembadan apa ingkang ginayuh bisa kaleksanan. Ning kok pirang-pirang taun mburi iki kok Ngamarta kok beda karo wadat saben. Lho, Ngamarta bentenipun menapa, Pak? Negari Ngamarta bentenipun menapa, Pak? Ngamarta kok ora kaya biyen to? Ngamarta kok ora kaya duk nalika taun-taun kepungkur kebak katentreman, kebak karukunan kamanunggalan.
Saiki sing tak rungu ngendi-endi padha regejegan, saiki sing tak rungu ngendi-endi padha bentak sirah, mung perkara cilik wae dadi gedhe, sedulur dadi mungsuh, sanak kadang dadi ora rukun, merga perkara ingkang mung sepele, ingkang mestine iso dirembug sarana bedamen nanging nggone ngrampungi nganggo atosing balung puleting kulit. Mula kena tak upamake nek negara Ngamarta dina iki kawulane krisis moral. Ilang rasa kamanungsan sing dienggo uga malas tegese sapa sing rasa kuwi sing menang, sing ngringkih bakal didak-idak. Mula kono kene regejegan, kono kene padha padudon, kono kene padha bentak sirah. Mongko babe mung bab sepele. Mung perkara wong sing ora ngerti kenthang ki muling lelakon, wong sing ora weruh pojok plereting kahanan. Disuarani sing ora nyata wekasan ambabi uta, numbuk bentus ngudel bingung gawe geger ing sak nggon-enggon. Ngamarta iki nek saya suwe tak nengke wae kok. Sak ngertiku Ngamarta kok kaya ming sak siriring bawang, sak umuring jagung, sak uruping damar. Ngamarta ora suwe meneh mesti bakal remuk bubuk dadi rempon. Lah nek negara Ngamarta kuwi rubuh, pendhawane ora ana, terus sing dadi utusane ngadil mangrurah satru murka, sing tukule kaya suket ning jagat iki sapa sing arep tanggung jawab? Nggih. Mula kaprihatinanku sing kaya ngene iki mau, niatku pancen aku kepengin dandan-dandan negara Ngamarta. Dandan-dandan negara Ngamarta kersanipun Bapak. Aku pengen bangun kayangan ning negara Ngamarta. Sik Pak, sabar. Bapak kok pengen bangun kayangan niku nuwun sewu. Kula nuwun pamunten lho. Bapak niku ora nuwun sewu, ora ngilu karo kahanane Bapak piyambak. Gesangipun Bapak kalih kula niku ngibarate wong ora duwe ming batur ming Panakawan. Kok arep bangun kayangan niku terus ragate saking pundi? Nuwun sewu lho, Pak. Nek ngendika menika dipenggale, mengko ndak malah ngrepotke karo anak-anak. Ra urung Bapak mung duwe gegayuhan sing kon budidaya golek srana anak-anake. Lah anak-anake niki sing repot sing mesti mumet mergo kudu nuruti karepane Bapak. Nek omonge dipikir Mar. Bapak Arumar. Ngene Pak, kowe iki nek arep bangun kayangan iki nganggo pikiran ora sak penake dhewe. Kowe duwe gegayuhan, engko sing bingung anak-anak. Mengko aku wis kebanyakan kredit iki. Nek nganti aku tok kon golek utangan perkara kowe arep bangun kayangan, wis cilaka. Wis cilaka mencit iki. Sedinane iso ora tak nggo iso nyukupi lek ku nyaur blang plecet, Pak. Lho, Bagong barang wis sambat kaya ngoten kok. Sik to. Nek wong tuwa omong ki dirungokke sik. Ora padha tincrebung sak penake dhewe. Sing tak karepe mbangun kayangan ki ora papan sing magrung-magrung. Dumadi saka jamrut Mas Mutiara Hergeni kuwi ora. Ning kuwi ming salokaning tembung. Nala Gareng, Petruk Bagong, sing jeneng kayangan ki kebak kanikmatan, kebak karukunan, kebak katentreman. Ning kayangan ki ora ana rasa diya diniya. Ning kayangan ki ora ana rasa memungsuhan anane mung matsinamatan daya dinayan tunggal cipta rasa karsa lan karyane. Yen abot padha dipikul, yen nenteng padha dicangking. Kuwi kayangan. Mula tembungku iki mau ming tembung sanepa. Niatku mung kepengin bangun kayangan kuwi supaya kawula negara Ngamarta kuwi uripe pindhane ning kayangan. Ora kok aku mbangun papan sing magrong-magrong terus kowe do takon goleke silian dhuwit ki. Weh, bocah kok pikirane cethek men. Ora iso ngerti karepe wong tuwa. Sing tak karepke kaya sing tak kandhake, bangun morale para kawula, bangun atine para kawula supaya duwe jati diri. Aja gampang diblusukke dening wong kang kurang tanggung jawab. Wong ki yen duwe jati diri ora gampang diobat-abatake marang kahanan. Ora gampang rubuh-rubuh gedang.
ning wong sing ora kedunungan jati diri nek kancane ngalor melu ngalor nek kancane ngidul melu ngidul nek takoni perkarane apa plenggang plenggung ora dong kuwi jenenge wong rubo-rubo gedang ora duweni jati diri. Lah oke-oke wong Ngamarta ki saiki kaya ngene iki. Neng kono ana gegeran, ana kabar sing ora nyata. Ayo, do rono, do gawe kisruh, do gawe rame. Ning nek ditakoni perkarane apa, sing tok belani sapa? Ora dong drungap-drungop, ming mergo nampa dit 50 tekane 100.000. Lho. Kuwi sing lagi kelakon neng kene. Oke wong sing kurang tanggung jawab negara Ngamarta nyebar kabar sing ora nyata supaya Ngamarta rusak, supaya Ngamarta geger. Lah sing digunakake ya wong-wong kawula sing ora ngerteni jati diri. Mula tak kandhani yo, pamulangan ki wigati. Wong ki nek duwe ngelmu, mestine ora gampang diblusukake dening wong liya. Wong ki nek duwe ngelmu, ning nek wong ora kedunungan ngelmu, nyepelekke ngelmu, ngelmune gunane nggo apa? Sing wigati awak rasa duwe kewanen. Kewanen awak rasa nek tanpa ngelmu, wah ming kaya kebo. Dicocok irunge ngalor kon ngalor ngidul kon ngidul ning kedurungan kekuatan kasantosan ya kudu sinartan ngelmu semono uga ngelmu tanpa kasantosan ya ora ana gunane nggih Pak mula aja nglerokke wong tuwa anggepe Semar kuwi mbangun kayangan kuwi nggo pondasi ndiasmu kuwi mesu Bapak kare Bagong iki apa omongane ora. Rung donge kok senengane do nyaruwus. Kapan kowe tau nuruti karepe Semar? Kapan kowe tau nuruti karepe Semar? Kowe iki pendak dina anane ming njaluk karo wong tuwa. Mongko sak temene kowe iki wis gerang-gerang, wis do mentas kabeh. Nek ana apa-apa kudu tanggung jawab dhewe. Jare Cakra Manggilingan. Bocah kuwi nek isih cilik dituntun karo wong tuwa, didulang karo wong tuwa, dipinterke karo wong tuwa. Sok nek wong tuane wis tuwek, anake wis padha mentas, wong tuwa ki dadi tanggungane anak. Ning pendak-pendak garing arep tak nunuti, aku repot, aku sibuk, ora sempat ngurusi wong tuwa. Petruk arep tak nunuti, jarene gaweane akeh. Bagong arep tak nunuti, wong tuwa nek nguyuh sak nggon-nggon marahi omahku pesing. Kok ngono kuwi apa anak kaya ngono kuwi? Kowe mbiyen cilik tak gedhekke bareng gedhe kon gula wentah wong tuwa do wangsulan menungso keparat kabeh. Sanes kula lho Pak Petruk, sanes kula lho Pak Bagong. Wong trio. Iki ngopo melu nyeneni iki ora? Wong seneni kabeh kok dadak urut-urutan kok tibane kari dhewe aku. Lah iki nang kene iki aku njaluk gawemu merga pamonging Pandhawa iki ora ming aku tok. Ning kowe wong telu ki ya dadi pamonging Pandhawa, dadi ala becike negara Ngamarta iki gumantung eneng aku, kowe, Petruk lan Bagong. Abang biru ning kanan negara Ngamarta ki eneng aku, kowe, Petruk lan Bagong. Nek nganti Ngamarta rusak, nek nganti Ngamarta kuwi elek kedadeane sing dicucuk karo dewa aku. Lah mbiyen ngopo Semar kok sago momong para Pandhawa? Lah mbiyen ngopo Semar kok sago minangka dadi pamonging negara Ngamarta? Saiki Ngamarta rusak, terus tanggung jawabe pamong piye? Nggih, Pak. Nggih. Lah terus kula kedah kados pundi, Pak? Kula mbantu menapa? Kula nderek kersanipun Bapak kula aturi paring dawuh gandeng sedyanipun Bapak menika luhur lan sae monggo kula aturi paring pangandikan. Bapak ngersake napa menawi kedah kula sade griya kula kangge kabatanipun Bapak kula mboten napa-napa, ikhlas lahir batin. Bapak kula aturi paring dawuh, Pak. Nadyan kedah kula sade kendaraan kula kangge kabatanipun Bapak kula sadene wonten Bapak kasembatan bangun kayangan. Pak, kula aturi paring dawuh, Pak. Nadyan kedah kula sade bojo kula. Wong ora edian ora. Ora ndek apa-apa, Tru. Omah ming kontrak, kendaraan ra ana. Anane ming bojo wis semper. Tak dole wae. Nek ndi-ndi dadak nuntun. Arep adus dadak gojoke wedang. Jeneng ora kaya ngono kuwi kaya. Bapak kula aturi paring pangandikan. Mangke kula sade Tegal kidul kula nika, Pak. Tak tonyo kae nggon aku
Wah, Nding, nggih kulon kula kae nggon aku. Nggon aku sing ditok bagian itu lho. Ha wis tok dol ngono kok. Waduh. Nggih pun Pak, kula urun. Anu mawon. Tenaga. Pokoke kula urun tenaga, mboten saged ngaturaken menapa-menapa. Ning ampun disepelekke arepa ming tenaga menika ya dibutuhake, Pak. Tenaga lan pikiran. Merga kula nika di antara anake Semar sing sekolahe paling dhuwur menika namung kula. Waduh, gayane. Gareng menika kelas 3 SD medal. Mergi kurang ajar. Korsine gurune dipecahi lombok. Gurune lingguh, bokonge panas. Petro kelas 5 menika medal. Mergi nginjen roke Bu Guru ya ta, ora. Akae kowe nang istor pas dipepe tok ilang-ilingi kae. Garak ming dipepe. Ha konangan sing duwe ya nesu. Rok dipepe kok dilang-ilingi tok goleki apane? Tak goleki rite kok ya. Kula sing paling iso lulus, Pak. Lulus apa kowe? SD. Apa kok SD? Ameng SD kok pamer. SD iki, kowe SD tekan kelas 6 lho, Tru. Ayo menang sing SMP. Goblok kowe. SMP tekan kelas 3 kok. Ayo dhuwur SMP. Weh, SD kelas piro? 6. SMP 3. 6 ro 3 ke endi? Oke 6. Ah, gene. Goblok kowe. Wis tekan kelas 6 dadak balen tekan kelas 3. Go ngopo? SD wis dhuwur dhewe. Ha iya nek hitungane cah petuk ya kaya ngono kuwi. Nolo Gareng Petro Bagong aja ting celomet. Aku tak omong karo kowe. Ket mau kaya iso omong terus. Ha iya. Ana syarat-syaratane ingkang kudu kelakon. Syarat-syaratipun aku njaluk pepundhenmu Pandhawa 5 cacahe rawuh neng Karakadempel sinambi mundi pustaka Jamus kelima sada. Angka 2 pepundhenmu Ndarawati kudu rawuh neng Karakadempel sinambi ngaturake Sekar Wijaya Kesuma. Angka 3 pepundhenmu Prabu Mandura rawuh neng Karakadempel ngaturake pusaka Mandura Kyai Alugara apa dene Kyai Nenggala. Wis gandeng anakku 3 kowe Petruk karo Bagong dumen dhewe-dhewe sapa sing arep ning Amarta, sapa sing arep ning Ndarawati, sapa sing arep ning Mandura. Kula tak teng Ndarawati mawon, Pak. Gareng sagu, syukur. Kula tak teng negara Ngamarta tak matur kali pepundhen kula Ndara Puntadewa merga nek kula pikir kok aman dhewe teng Ngamarta. Sinuwun Puntadewa niku mboten nate duka nek kula matur alus tur ngerti karepe Bapak Sinuwun Puntadewa tertu rawuh teng Karakadempel. Sing nang Mandura sapa? Kula tak teng Ngamarta mawon, Pak. Ngamarta kuwi aku. Gareng Ndarawati. Waduh, aku kok bahaya dhewe iki. Sing kurang ming Mandura. Wah, wis cilaka iki, Tru. Arep sago mesti nesu. Prabu Baladewa iki galak banget. Sinuwun kula nyuwun ngampil Nenggara. Kepiye? Glandang Nenggara kowe. Jelas modar aku iki. Jalan reng. Mah. Aku tak ning Ndarawati kowe ning Mandura. Ora iso, aku Ndarawati kok. Terus jalan terus. Mah, aku tak ning Ngamarta wae kowe ning Mandura. Wah, wis ameng-ameng nyawa nyen. Bagong anggap apa bapakmu nyilih Nenggala? Bapakmu ki wong kere, mung panakawan kok nyilih Nenggala. Ngaten nggih sinuwun cerewet dulang Nenggala kowe nyus. Piye iki? Ora apa-apa nglabi bapak iku kudu wani mati. Wis, wani mati anakku jek cilik-cilik. Ayo men lho titipke panti asuhan. Tak pacul cengelmu lho, Tru. Mbokne isih kok titipke panti asuhan ora? Ayo mbok menawa wis kowe engko mati ning Mandura. Weh, nek wis saguh dilakoni. Mingkari aku ngenteni kesaguhamu, mangkatmu besok kapan. Saya cepet nggonmu budal, saya apik, saya kelakon penjangkane Semar. Nggone kepengin dandani negara Ngamarta sarana mbangun kayangan ana ing negara Ngamarta. Ndara Gareng Petro, apa dene kowe Bagong?
Sigra-sigra yen permana kanca sigra ngrake nawang sesangka Narendra Mekmarma sing sang katriku mulung mangrembak ing wadya Porto kurore kagiri-giri Prananggana magawe gelarira wang-wang Tidem madyaning padukaning karang kadempel gumarenggeng samya pirembagan madyaning pendhaping padukuran Kilura Semar Badranaya miwah ingkang putra ketiga Kilura Nalagaring Petruk Sumawana Kilura Bagong nalika semanten kandheg ngenya samya paring pangandikan karana geger madyaning sakjawining padukuhan sami alok yen tana priagung ingkang rawuh wonten padukaning karang kadempel tanah sanes kejawi amung lancur Pandhawa ingkang kapandhegan nenggih satring Drepsila geni Bambang Wisanggeni minggah pendhaping padukan akarya cingak kang samya mlat mong rombeng para kawula kanca pihak ana dayo minggir jaluk dalan jagone ora padha tarung prenjake ora ning sing muni lah kok eneng dayoh pirang-pirang mongko ndak sawang lancur Pandhawa lala garing iki momongane awake dhewe kok padha rawuh mrene. Wah. Anggere nyawang putra Pandhawa ki rasane ning ati ki ayem umure kaya tambah 10 taun ya, Tru. Gagah kabeh. Bagus kabeh. Monggo ya atine apik kabeh tur dadi daya. Wah, jan aku nek kon momong piyai kaya ngene iki rasane ora dibayar kowe gelem ya, Gong. Ya ora ana ya tetep dibayar. Kowe iki komersil banget kok kowe. Saiki sawangane lho. Nyawang Ndara Wisanggeni atine seneng, Nyawang Ndara Antasena rasane ya marem, Nyawang Ndara Gatotkaca luwe-luwe. Oh, Nyawang Ndara Antarja, Ndara Abimanyu nang Rismuni lenggah mari kelu ngono kae baguse ora jamak-jamak. Ayo do tiru aku. Waduh. Terutama Abimanyu. Ya Abimanyu karo kowe sambung rapete apa? Aku ora ngerti, biyen ndek jaman lahir sapa sing ngethok pusere? Sapa? Ndara Werkudara. Lah ya hubungane karo kowe sing gendong pertama kali aku. Weh, ya to. Heeh. Jaman semono kae, mulane ya meh mirip aku. Sing mirip ya apane? Ambegane. Ambegane ya beda. Kowe iki nek ambegan nek turu kaya tong setan kok. Turu kok tok cak. Ayo jenenge wong iso mangan jengake sawernaing swara ora iso nek ora ana aku. Ha iya. Ngorok ki umume meng grok ngono kok. Kowe iso swara banyu, swara wong kentrongan, swara apa-apa kok mlebu. Ayo rekamane apik kok. Nganti aku nek turu jejer kowe iki bingung lho. Iki apa iki? Sur bare bret. Culing. Mosok nganggo culing-culing barang. Kandhani kok. Ha iso tak rekamke ye. Ha iya. Ngono. Do meneng sik. Malah ngrembug wong ngorok. Ndara Wisanggeni wilujeng Den. Kakek Semar slamet tekaku, Kakek. Aku ngaturke bektiku katur ya, Kakek. Nggih kula tampi dawa sami-sami Ndara Antasena wilujeng Den. Ya, Kek, slamet tekaku. Aku ngaturke bektiku katur ya, Kek. Kula tampi Ndara Gatotkaca wilujeng. Ya, Siwa Badranaya slamet tekaku. Aku ngaturke bektiku katur Siwa Semar. Kula tampi Ndara Antarja wilujeng. Ya, Siwa Semar. Slamet tekaku aku ngaturke bektiku katur Siwa Nayantaka. Nggih, Ndara Abimanyu wilujeng. Ya Siwa Nayantaka slamet tekaku. Aku ngaturke sembahku katur Siwa Semar. Mbok ampun aneh-aneh. Ora niki ming batur kok disembah. Niku malah mengke kula ndak kuwalat. Ning kula tampa dawah sami-sami dipun sekecaken anggenipun sami lenggah
Wah. Ndara wisanggeni bekti kula kunjung nggih, Den. Nala Garing tak tampa. Tiba padha-padha Nala Garing. Nggih, Ndara Antasena bekti kula ya reng tak tampa. Matamu ora mari-mari. Waduh. Bar dialem matak-matake wong tuwa. Niki mboten iso mari areng ya kira kaya ngenten iki. Ya syukur, muga-muga tak dongak-dongake ndang bener. Nggih, matur sembah nuwun. Tak ketang rada lara atiku. Dipun sekecakaken? Ya, wis ora kurang kepenak. Ndara Garing Kaca bekti kula nggih, Den. Ya, Garing tak tampa. Ndara Antarja bekti kula, ya Garing tak tampa. Ndara Abimanyu bekti kula nggih, Den. Ya Nala Garing tak tampa. Ndara Wisanggeni bekti kula, ya Petruk tak tampa. Ndara Antasena bekti kula nggih, Den. Ya Truk tak tampa. Ndara Garing Kaca, ya Petruk. Ndara Antarja, ya Petruk. Ndara Abimanyu, ya Petruk tak tampa. Ayo, Gong. Ndara Wisanggeni, Ndara Antasena, Ndara Garing Kaca, Ndara Antarja, Ndara Abimanyu kan bekti kula kanca. Kowe kok njur kabeh disaruk wae. Kesuwen e. Ming bagekke kok suwene ra jamak-jamak. Wong edan Bagong, ya tak tampa tiba padha-padha. Wong kentir Bagong, ya tak tampa tiba padha-padha. Wong edan Bagong tak tampa. Wong pekok Bagong tak tampa. Wong bagus Bagong tak tampa. Nah, kae ngisor dhewe kae nyenengke kae. Wis dibekteni suarane do ora penak. Lho, suaraku ora penak piye Bagong? Mbok ya ora usah nganggo edan, ora nganggo pekok. Waras e kula iki. Ning saora-orane kowe iki wis dicap karo para kawula. Dicap. Disestempel. Terus kula niku gaweane teng kelurahan lho. Gaweanmu apa? Nyetempeli. Layang-layang niku lho. Lah iya, disestempel nek kula niku mboten edan. Iya njaluk ngapura. Ndara Antasena ya ora penak omongane. Ya njaluk ngapura, Gong. Ya ming kowe iki pancen yo rada ndugal kewarisan kaya aku. Waduh, rungu ora, Truk? Ha iya. Padha Ndara Antasena. Heeh. Ya ming aku bagus kowe elek. Atos meneh. Rumasaku ora penak to iki. Ya wis tak tampa wong kowe ya elek tenan kok. Wonten wigaten napa Ndara rawuh mriki? Aku ora butuh karo kowe, butuh karo bapakmu. Angge monggo kula ming anu kok. Ming nakoni kok. Enten apa, Den? Kakek, wonten dawuh. Setemene nggonku ngirit marang para putra mau, sayekti njumbahake lawan impenku, Kek. Sampeyan ngimpi napa? Ana ing dina Sukara Kasing kepungkur aku ngimpi. Mongko wektune kuwi Puspa Tajem utawa Kadara Dasih ketitik. Sawise nggonku rampung nggone nglakoni nendra wis gagat bangun Rahina. Ateges impen kuwi bakal kasunyatan. Ora nyono-nyono kakek Semar kuwi kaya mangku Sang Hyang Candra. Soroting Sang Hyang Rembulan nalika semono nganti tekan pasuryaning kakek Semar dadi mencorong mawa cahya sapa ing caketan tumuli entuk soroting saka kakekne Semar kaya entuk daya kekuatan ingkang linuwih. Tumuli aku matur marang Kakangku Antasena, Kakang Garwaca lan Kakang Antarja dene Kakang Abimanyu ndak kanthi sowan mrene ingkang wigati yen pancen kakekne Semar kuwi bakal duwe sedya, duwe gegayuhan, marata aku kandhanana, aku paring ana dawuh. Merga kanthi cara mengkono aku bakal sak biyantu marang kakekne Semar. Bot repoting kakekne Semar, aku yang bakal bantu marang panjenenganing kakekno Yantaka. Piye iki? Bloko wae, Pak. Pun, bapakne wau sedyane bapak sing mangendikae kali kula diblakake ndara-ndara niki. Sinten ngertos ndara-ndara niku kersa mbiyantu bloko mawon, Pak. Mboten apa-apa, mboten ajeng duka niki anak-anak niku do ngerti kok niki pinter-pinter kok. Kula niki mung prihatin karo kahanan negara Ngamarta. Sampeyan mbok menawa ya prisa. Wong sampeyan niku dadi nom-nomaning negara Ngamarta. Ngamarta niki sakniki akeh wong sing padha regejegan. Ngamarta katone wis ora tentrem, morale kawula Ngamarta wis rusak, ilang tabeting rasa kamanungsan, wekasan nek nganti rusak ing para kawula menika mangke ngembet dhateng negari Ngamarta. Tan wurunga Ngamarta badhe rubuh. Nek Ngamarta rubuh kula sing didukani dening para dewa, sebab kula menika minangka dados pamong. Mula kula kepengin bangun kayangan. Lho.
Bangun kayangan piye? Bangun kayangan piye, Kek? Bangun kayangan mboten bangun wujuding papan ingkang magrong-magrong kados kayuwangan mboten. Ning bangun morale para kawula, mujudake negara ingkang adil, makmur, warata, tias bagya mulya, mujudake praja ingkang ayem tentrem, tunggal rasa cipta lan karsa sarta karyane. Sami-sami pitados dhateng pernataning hukum negara Ngamarta, wekasan gesanging para kawula sami majinamatan daya dinayan, tetunggalan manunggal, sayuk rukun hangangkat derajating praja Ngamarta den jagat Dewa Bathara. Ya jagat Mahistungkara. Yen to pancen kaya mengkono gegayuhaning kakekne Semar kuwi becik, ya ngono to Kakang Antasena? Heeh. Lah terus kersane kakekne Semar kula wau matur kali anak-anak kula. Syarate Pandhawa mundi pustaka Jamus Limasada kedah rawuh mriki sinuwun Ndarawati minangka dadi pujangganing Pandhawa. Mundi Sekar Wijaya Kusuma kedah rawuh mriki sinuwun Mandura kudu rawuh mrene merga tumrap kula nadyan sinuwun Mandura menika arang-arang sowan dhateng negari Ngamarta ning batose keng woing Mandura menika muhung doyong dhateng para Pandhawa. Mila Ndara, anak kula gareng kula dawuh supaya mboyong sinuwun Ndarawati, Petruk pun sagu mboyong para Pandhawa, Bagong pun sagu mboyong sinuwun Mandura. Ning merga saka anak kula niki nek duwe kesaguhan ming sagu teng ngarep perkara kelakon lan orane niku durung karuan mengke. Mula gandeng sampeyan rawuh mriki nek upama lho sampeyan niku kula suwuni tulung pripun? Lha coba kula tak nyuwun pangandikanipun Ndara-ndara kula lancur-lancur Pandhawa. Kagat risang kapirangu ranggul kinempit kembit dosang reknaning bawana ing yen pancen tenagaku digunakake dening kakekne Semar aku ora bakal wegah. Aku mengko karo Kakang Antasena ing bakal sowan Kanjeng Ndarawati nyuwun ngambil Sekar Wijaya Kusuma sinartan mboyong Kanjeng Ndarawati. Sampeyan kalih Ndara Antasena. Iya, Kek. Nek mengke sinuwun Ndarawati mboten purun, kuwi ana purba wasisaku. Sing baku kowe kelakon kerawan nata Ndarawati apa dene kelakon mboyong Sekar Wijaya Kusuma? Nggih, matur nuwun. Siwa Semar, nadyan aku bakal budal menawa negara Ngamarta matur Kanjeng Puntadewa. Mboyong marang para Pandhawa sinartanmu di pustaka Jamus Limasada. Aku karo adhiku Abimanyu ingkang bakal sowan ana ing negara Ngamarta. Wah, matur nuwun, matur nuwun. Aku ingkang bakal sowan menyang negara Mandura. Mengko aku matur bakal mboyong senjata negara lan alugara. Sartane Kanjeng Prabu tak aturi rawuh ana ing Karang Kadempel. Ora usah kuwatir, yen ana muga-muganing Kanjeng Mandura, aku ingkang tanggung jawab. Matur nuwun. Wis kowe do nang omah wae. Kowe tak ganti gaweanmu. Iki engko arep ana duwe gawe gedhe. Nala gareng kowe mlathoki kayu. Petruk kowe ngangsu. Bagong kowe nguruk jeglongan kidul ngomah 10 meter kae duruk kabeh. Edan tenan Semar kaya komunis. Kejem kowe iki. Munake aku sapenade aku kok gaweane abot wis to tindakno. Nggih, pangestaken dawuh. Matur nuwun Den, dene sampeyan pun kersa mbantu kalih kula. Banjur pangkatku besok apa? Kakek Nayantaka. Kula nderek karo sampeyan. Sakniki ya apik, sesuk golek wanci sing prayoga ya apik. Merga nggenku lajeng bangun kayangan iki ora kesusu kok, Den. Ngenteni wektu dina ingkang prayoga, Ndara.